Pasamuan kagunganipun Gusti, sumangga pangabekti menika kita sengker kanthi pengaken. Sang Yehuwah ingkang nitahaken langit kalian bumi menika tu ing pitulungan kita. Milose rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Pasaman ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, minggu menika kita sampun lumebet ing minggu Prapaskah ingkang kaping gangsal. Mongso kangge kulolan panjenengan ngraos-raosaken pakaryaning Allah ingkang milujengaken kita lumantar sangsara tuwin setanipun Sang Kristus. Ingkang kita pengeti nalika Kamis petang Jumat Agung Sabtu Sunyi mekaten ugi Minggu Paskah. Ing sakmadyanipun swasana awit pandemi Corona lan lumantar pangabekti menika sumangga kita sami ngengeti bilih pakaryan kawilujenganipun Gusti tansah kababar. Kitung pasamuan Jawi 26 podo kalih lan 3. Pakaryan kawilujenganipun Gusti sampun kita raos-raosaken lumantar kidung ingkang kita repeaken lan pakaryan kawilujengan menika adhedhasar katresnanipun Gusti tumrap kula lan panjenengan sami. Lan awit saking katresnan menika para sedherek kula lan panjenengan kapiji katimbalan saged nindakaken lan ngecakaken katresnan menika. Kados dene angger-anggering katresnan ingkang badhe kita katosaken ingkang kapetik saking Injil Matius 21. Matius 21 ayat 37 dumugi 52 ingkang mekaten waosanipun. Paring wangsulane Gusti Yesus. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawaniro, sarta gumolonging budiniro. Yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadaniro, dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Pasamuan ingkang kinasih, nresnani sak pepadaniro, kados dene nresnani awake dhewe.
Sak menika kula lan panjenengan nembe ngadepi barang kang boten katon nanging dayanipun ngedap edapi. Virus menika boten ketingal kejawi ginakaken piranti. Nah, para sedherek ingkang kinasih sinasa mekaten. Anginipun dados jalaran tiyang sakit menika saged kemawon sinasa boten ketingal. Pramila sak menika kula lan panjenengan sami nindakaken ingkang sinebat mengurung diri. Istilahipun menika mbatesi sesrawungan kita. Menapa ingkang kita tindakaken menika boten amargi kita egois. Boten amargi kita boten pitados dumateng Gusti ingkang jagi, ingkang nindakaken kalelujengan. Ananging kula lan panjenengan sami enget rumaos menawi kita sakit menika saged kemawon nambahi momotaning tiyang sanes sacara mirunggan inggih menika para medis. Utawi menawi kita mboten gatosaken mengurung diri utawi membatasi sosial, pembatasan sosial. Saged kemawon kula lan panjenengan dados lantaran tiyang sakit lan perkawis menika tamtunipun geseh kalian menapa ingkang dipun kersakaken Gusti dhateng kula lan panjenengan mresnani sesami. Pramila sumangga kita sami lumebet wonten ing panelangsaning dosa. Kita sami ngasoraken diri, ngrepekaken kidung pasamuan jawi angka sekawan dosa enem awit kathah dosa kula. Kidung pasamuan jawi sekawan dosa enem dados panuntun tumrap lolan panjenengan ngakeni dosa saha kalepatan kita lan ugi dados panyuwunan supados Gusti kersa paring pangaksama. Kita pitados pilih Allah kersa ngapunteni dosa saha kalepatan kita kados dene pawartosi rahmat ingkang badhe kita gatosaken ada dasar saking kitab Rum bab 8. Rum utawi Roma bab 8 ayat 6 dumugi 8 ingkang mekaten waosanipun. Awet dene pangangen angene daging iku pati. Balik pangangen angene sang roh iku urip lan tentrem rahayu. Sebab pepinginane daging iku nyatru marang Gusti Allah. Awit ora sumuyut marang angger-anggere Gusti Allah. Amarga pancen iya ora bisa. Wong kang uripe kawengku ing daging iku ora bisa ndadekake keparengi Gusti Allah. Pasaman ingkang kinasih wausan saking kitab Rum menika ngengetaken bilih kula lan panjenengan menika tasih nglampahi gesang ing kadagingan kita. Ananging ing sisih sanes kita pitados bilih Allah Sang Roh Suci sampun tedalem nunggil wonten ing kula lan panjenengan nuntun temahan kita mboten kawengku dening kuwaos ing dosa utawi kadagingan menika ananging dipun tuntun dening Roh Suci.
Pramilo semonggo kita nanggapi pawartose rahmat menika kanting repekaken kidung kasanggeman kapetik saking kidung pasaman jawi sekawan dosok 6 podo 3 lan sekawan. Pastikan pulang delakan mungkin nonton ring pulau pula pading es doakan ing sakar sopatuka kulam boten purun malik karya sakal patuka satu rusepio terus maing salaminya. Sesorangan semoga kita ngaturakan pandungo syukur soho syafaat. Kita nunggilakan manah lan lumebet wonten ing pandungo kula dereaken. Allah Rama kasuwargan Gusti ingkang pinunjul wonten dalam asmanipun Gusti Yesus Kristus. Kawula ngaturaken ageng ing pamatur nuwun. Awit berkah paduka ingkang tansah lumintu tumrap kawula abdi-abdi paduka. Kawula kempal nunggilaken manah sowan wonten ngarsa paduka. Ngaturaken ageng ing pamatur nuwun. Awit ing wekdal menika Gusti paduka tasih kersa maringi kawula gesang kasarasan mekaten ugi kagiyatan. Paduka maringi kawula wewengan saged memuji lan luhuraken asma paduka. Kalau saged ngraosaken berkah kawilujengan paduka. Allah Rama kasuwargan wonten ing pandonga menika. Kalau ngaturaken pamatur nuwun awit paduka kersa ngrimati gesang kawula. Ing sauruting gesang pakaryan kawilujengan paduka tansah kababar. Sacara mirunggan Gusti kawula ngaturaken pamatur nuwun. Menawi wekdal menika kalau saged kempal kalian brayat kawula. Kalau saged ngraosaken bilih paduka menika nunggil rawuh ing satengahipun kempalan ingkang kawula tindakaken wekdal menika. Kawula pitados bilih paduka ingkang rawuh menika ingkang paring katentreman lan kaayeman. Allah Rama kasuwargan. Wonten ing pangabekti menika. Kawula ugi badhe tansah nyuwun. Paduka nganti gesang kawula. Sacara mirunggan Gusti nalika kawula dalah sedaya masyarakat nembe ngadepi pandemi corona. Allah Rama kasuwargan, kalau tansah nyuwun berkah paduka. Mirunganipun supados pamarintah saged nindakaken sedaya perkawis ingkang sae kangge saged nglerem dayaning pandemi corona. Kalau nyuwun Gusti paduka kersa berkahi menapa ingkang dados kebijakan ingkang katindakaken sedaya menika saestu nuwuhaken katentreman. Berkah paduka ugi kawula suwun. Para medis ingkang nindakaken tanggel jawabipun. Ingkang nindakaken ayahanipun ingkang boten gampil. Kawula nyuwun panganti paduka. Tebihaken saking perkawis-perkawis utawi bebaya. Gusti paduka kersa nindakaken kawilujengan paduka. Temahan para medis saged nindakaken ayahanipun telah dosanipun. Kanthi sae. Berkah paduka ugi kawula suwun nalika griya sakit sesarengan kalian pemerintah ngudi saged nyekapi sedaya piranti medis kangge saged ngadepi pandemi corona. Gusti kawula nyuwun paduka piyambak ingkang kersa nyekapi sedaya menika. Berkah paduka ugi kawula suwun supados paduka kersa mulihaken sederek-sederek kawula.
ingkang sak menika minangka suspek corona. Gusti kalau nyuwun tindakan medis saged mulihaken sederek-sederek kawula. Makatan ugi patuko berkais doyo masyarakat ingkang sangkul sinangkul ngadepi wabah corona menika. Patuko berkais supados menapa ingkang katindakaken saestu saged patuko agem minangka patuko nuwuhaken kawilujengan ing satengahipun gesang masyarakat. Kawula nyuwun Gusti patuko piyambak ingkang kersa nglerem dayaning corona menika. Kalah Rama kasuwargan mekaten ugi wonten ing pandonga menika. Mugi nalika wonten ing satengahipun wekdal social distancing utawi pembatasan sosial utawi pembatasan fisik ingkang dipuncakaken dening sedaya masyarakat minangka cara ngadepi pandemi corona. Patuko agem minangka berkah. Supados kawula saged kempal kalian rakyat. Mudi karukunan, mudi katentreman, mudi keharmonisan kalian rakyat kawula. Patuko ugi tansah berkahi ing sedaya ayahan ingkang kula tindakaken ing sauruting gesang. Matur sembah nuwun Gusti. Kalau masrahaken sakwetahipun gesang kawula namung wonten ing pangreh lan pangrimat paduka. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, sumangga kita wonten ing pangabekti menika sami ngaturaken atur panuwun kita dumateng Gusti. Mbok pilih wonten sedherek-sedherek ingkang badhe ngempalaken pisungsung lan minangka dasar atur panuwun kita utawi pisungsung kita. Kita badhe ngatosaken waosan saking kalih Korinto bab 8 ayat 2 ingkang mekaten waosanipun. Awit sajroning tampa pacoban kang abot, kang awujud kasangsaran mawarna-warna, kabungahane ngluwihi. Lan senadyan padha miskin banget, ewas mono ngluberake kasugihane kamurahane. Semoga kita ngaturaken atur panuwun kita utami pisungsung kita kanthi ngrepekaken kidung angka 157 caosna pisungsungmu. Semoga pisungsung menika kita aturaken wonten ngarsanipun Gusti ing salebeting pandonga kula dherekaken. Allah Rama kasuwargan, kawula ngaturaken pamatur nuwun berkah paduka ingkang tansah nyekapi kabetahaning gesang kawula. Tansah lestantun awit saestu paduka nelakaken katresnan lan pakaryan kawilujengan paduka. Menapa ingkang kawula aturaken wonten ngarsa paduka Gusti. Mugi menika ndadosaken kakiyatan tumrap kapitadosan kawula.
nalika nglampahi kesang padintenan. Sakmenika Gusti, kawula sami badhe maos lan ngraos-raosaken sabda Paduka. Kawula nyuwun Paduka kersa berkahi kawula lumantar sabda ingkang samangke kawula tampi. Namo wonten dalam asmanipun Gusti Yesus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih lan ingkang dipun berkahi dening Gusti Yesus Kristus. Ing satengahipun pangabekti menika kita badhe maos lan ngraos-raosaken sabdanipun Gusti ingkang kapetik saking Injil Yohanan. Injil Yohanan utawi Injil Yohanes bab 11 lan miturut wausan gerejawi kapetik saking ayat setunggal dumugi sekawan dosa gangsal. Ananging ing satengahipun pangapekti menika kita badhe ngatosaken ayat setunggal dumugi pitu. Yohanan bab 11 ayat setunggal dumugi pitu. Lembaga Alkitab Indonesia paring irah-irahan Lazarus katane ake mekaten wausanipun. Nuli ana sawijining wong kang lagi lara jenenge Lazarus omahe ing Betania ing desane Maryam lan Maria sedulure wadon. Dene Maryam iku wong wadon kang wis tau njebati sampeyane Gusti kalawan lenga wangi sarta banjur diusapi nganggo rambuté. Ana dene Lazarus kang lagi loro iku sedulure. Wong wadon loro iku banjur padha kongkonan munjuk marang Gusti Yesus mangkene. Gusti, tiyang ingkang paduka tresnani menika sakit. Gusti Yesus bareng miyarsa kabar iku banjur ngendika. Larane iku ora ndadekake patine, nanging bakal mbabarake kaluhuraning Allah. Awit mergo saka larane iku, putraning Allah bakal kaluhurake. Ana dene Martha lan Mbak Yuni, tuwin Lazarus iku pancen padha ditresnani dening Gusti Yesus. Nanging sakwise miyarsa yen Lazarus lara, Gusti Yesus nemahu kendel rong dina ana ing palerbane. Ewadene sakwise mangkono banjur ngendika marang para sakabate, payo padha bali menyang tanah Yudea maneh. Mekaten pamaosing kitab suci rahayu tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Allah lan dipun gatosaken Hosiana. Porkening pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Pasek sinipun Yohanan ingkang kita waos lan kita katosaken wonten ing pangabekti menika nedahaken menawi Martha, Maria lan Lazarus nggadahi sesambetan ingkang celak kalian Gusti Yesus. Keporo ugi sami yakin menawi Gusti nresnani Lazarus
dalah Maria lan Martha. Kados ingkang sinerat, tiang ingkang paduka tresnani menika sakit. Tegesipun para sedherek, Maria, Martha, mekaten ugi Lazarus yakin Gusti ngresnani piyambakipun. Injil Yohanes ugi paring pasepsi para sedherek. Menawi Lazarus lan sedherekipun menika dipun tresnani dening Gusti Yesus. Kados dene ingkang sinerat wonten ing ayat gangsal. Kados pundi Maria, Martha lan Lazarus dipun tresnani dening Gusti. Perhatian menika para sedherek, paring gambaran kados pundi raketipun sesambetan ing antawisipun keluarga Lazarus kalian Gusti Yesus. Pramila nalika Lazarus sakit, Maria lan Martha menika lajeng ngutus tiang ngaturi pirsa Gusti Yesus. Tumrap Maria lan Martha ingkang nembe nandang kaprihatosan mliginipun Lazarus ingkang nembe sakit. Rawuhipun Gusti menika dipun antu-antu. Rawuhipun Gusti menika dipun tembo. Nah, para sedherek ingkang kinasih. Nalika Maria lan Martha sampun mutus tiyang ngaturi pirsa Gusti, Gusti mboten enggal tindak. Nalika Gusti Yesus mireng Lazarus menika sakit, Gusti Yesus mboten lajeng tindak dhateng dalemipun utawi griyanipun Lazarus. Sinerat wonten ing wawasan Injil Yohanes menawi Gusti Yesus kendel rong dina meneh ana ing palerbane. Senadyan Gusti menika sampun mireng, sampun pirsa menawi dipun tenggo, dipun antu-antu rawuhipun. Sinasa Gusti Yesus menika sampun pirsa Maria lan Martha menika wonten panyuwunan ananging boten lajeng dipun sembadani. Kamangka para sedherek, miturut pasaksinipun Yohanes, kita mangertos bilih Maria menika nate nindakaken pangurmatan dumateng Gusti nalika njebadi sangparanipun Gusti. Tegesipun Maria menika sampun nindakaken kabecikan. Tegesipun Maria menika sampun nindakaken ingkang saestu anggenipun ngurmati Gusti. Punapa malih Maria, Martha lan Lazarus menika nggadahi sesambetan ingkang celak kaliyan Gusti Yesus. Lan sami yakin menawi Gusti Yesus menika mresnani Lazarus, Maria lan Martha. Babab menika estunipun saged dados landesan Maria, Martha ngaturaken panyuwunan dumateng Gusti lan sak mestinipun Gusti enggal nyembadani menapa ingkang dados panyuwunanipun. Kanyata boten mekaten ingkang kelampahan. Para sedherek ingkang kinasih, kula lan panjenengan pitados rawuhipun Gusti Yesus wonten ing jagat menika. Badhe nindakaken pakaryaning Allah. Badhe mbabar kaluhuraning Allah. Nyarasaken tiyang ingkang sakit. Menika dados satunggaling conto mbabar pakaryaning Allah. Mulihaken tiyang ingkang nembe sakit menika dados satunggaling conto kados pundi Allah nindakaken kawilujengan tumrap manungsa. Ananging tamtunipun boten namung menika kemawon. Pasaksinipun Yohanes paring pemot dhateng kula lan panjenengan sami. Supados kita menika tansah nggatosaken pakaryaning Allah ingkang wiyar, ingkang lebet,
ingkang boten saged dinalar dening pikiranipun manungsa. Nyarasaken tiyang sakit menika satunggaling tondo, tondo saking pakaryaning Allah. Ananging boten ateges tondo menika kedah dipun alami dening sedaya manungsa wonten ing jagat menika. Tasih kathah tondo, tondo sanesipun. Kados pundi Allah sampun nelakaken pakaryan kawilujenganipun. Lan menawi ing wekdal menika sok sinten tiyang ingkang mbok pilih dereng saras saking sesakitipun. Boten ateges pakaryaning Allah boten kababar. Terus direngkang kinasih Gusti Yesus nunda utawi boten enggal rawuh sarta nyarasaken Lazarus. Gusti Yesus ngendika larane iku ora ndadekake patine nanging bakal mbabarake kaluhuraning Allah. Terus dere ingkang kinasih lara menika kaprihatosan. Lara menika kasangsaran. Lan asring jalari kula lan panjenengan minangka manungsa gersula utawi sambat. Ananging saking pangandhenipun Gusti, kula lan panjenengan kaengetaken pilih lara, sakit, utawi mbok pilih kaprihatosan sanesipun menika mboten badhe dados pepalang. Mboten badhe mambengi pakaryan kawilujenganipun Allah. Kepara lumantar kasunyatan ingkang nembe dipun adepi. Kasunyatan ingkang pahit, kasunyatan ingkang legit. Saestu Gusti menika nuntun kula lan panjenengan supados saged ngraosaken lan ngalami kaluhuraning Allah. Punapa kemawon ingkang sak menika kita adepi mboten saged mambengi kuwaosipun Allah. Terus direngkang kinasih menawi Gusti boten enggal rawuh, boten enggal tindak nyarasaken Lazarus. Kados-kados badhe paring piwulang dhateng kula lan panjenengan sami. Menawi iman, menawi sesambetan ingkang celak kalian Gusti Allah, menawi sampun nindakaken kabecikan, kamursitan, sampun ngantos perkawis-perkawis kasebat dipun mastani minangka cara supados panyuwunan kula lan panjenengan menika dipun utamekaken, diprioritaskan oleh Tuhan. Iman, katresnan, utawi kabecikan lan kamursitan ingkang mbok pilih kula lan panjenengan sami lampahi ing gesang patintenan menika sanes karcis VVIP. Supados panyuwunan kula lan panjenengan tansah kasembadan. Asama ingkang kinasih, pulih saking sakit utawi sirnaning bebaya kados dene bebaya corona ingkang nembe kita adepi menika tandha pakaryanipun Allah. Estunipun sampun kathah pakaryan kawilujengan ingkang katindakaken dening Gusti Allah ing gesang kula lan panjenengan. Pramila nalika ing wekdal menika kula lan panjenengan nembe ngadepi bebayaning corona, mugi mboten badhe mupus, mboten badhe nyudo kapitadosan kita. Bebaya kados menapa kemawon mugi mboten badhe nyirnakaken pangajeng-ajeng kita dumateng Gusti Allah. Sumangga kula lan panjenengan nglampahi kasunyatan menika kanthi yakin lan pitados bilih Gusti Allah nindakaken pakaryanipun ing sauruting gesang kula lan panjenengan. Sumangga sami ginakaken wekdal sadanganipun pembatasan fisik, pembatasan sosial ingkang sakmenika dipun terpaken, dipun caaken ing satengahipun masyarakat.
Sumangga kita ginakaken wekdal menika kanthi aktivitas ingkang migunani. Mliginipun kalian rakyat kita. Kalian keluarga kita. Mbok bilih saderengipun wonten corona. Awis-awis kita saged kempal kalian keluarga. Bibar wonten corona, kita saged raket rumaket kalian keluarga. Para sedherek ingkang kinasih, senadyan dumugi sak menika Gusti Allah dereng nyembadani panyuwunan kita. Dereng maringi menapa ingkang kita suwun. Sae menika perkawis corona ingkang dereng lerem dayanipun. Utawi panyuwunan kita bab pulih saking sakit. Dereng kasembadan. Utawi mbok pilih perkawis ekonomi, perkawis rumah tangga lan perkawis sanesipun. Pasamane kang kinasih. Sumangga kita tansah yakin pilih lumantar kasunyataning kesang ingkang pait utawi ingkang legit. Gusti Allah badhe babar kaluhuranipun. Gusti tansah babar kawilujenganipun. Kula lan panjenengan nresnani Gusti. Lan pitados Gusti ugi nresnani kita. Kula lan panjenengan gadahi iman. Kapitadosan bilih Gusti menika tansah jagi gesang kita. Pakatan ugi kula lan panjenengan tansah nindakaken kabecikan utawi mbok pilih kamur setan. Ananging para sedherek ingkang kinasih, mugi perkawis-perkawis menika boten lajeng jalari kita menika kesupen njagi kesang kita. Kita pitados Gusti njagi kesang kita. Ananging boten ateges nalika wonten wabah corona menika kita leno. Menawi kita sehat puji Gusti. Ananging sampun ngantos awit kita sehat menika lajeng kita sembrono. Riwang-riwi mriki. Lajeng perkawis menika njalari tiang sanes sakit utawi mbok bilih ngalami perkawis-perkawis sanesipun ingkang bebayani. Pramila wonten ing waosan utawi pasek sinipun yo kanan menika kula lan panjenengan kaengetaken bilih Gusti Allah tansah nindakaken pakaryan kawilujengan. Ananging ing sisih sanes Gusti Allah ugi ngagem gesang kita ngrawuhaken mujudaken kawilujengan kanthi cara ingkang nembe kita lampahi sak menika. Mugi sih lan kuwaosipun Gusti Allah tansah nganti kula lan panjenengan sami. Amin. Pasamane kang kinasih, sumangga kita sami nunggilaken manah lumebet wonten ing pandonga. Kita ndedonga. Allah Rama kasuwarken. Kawula ngaturaken pamatur nuwun menawi dumugi ing wekdal menika paduka tasih kersa berkahi kawula kanthi kasarasan, kanthi kakiyatan, mekaten ugi katresnan lumantar rayang kawula. Atur panuwun kawula unjukaken menawi kawula saged ngraos-raosaken berkah paduka lumantar pangabekti menika. Sinaosa kawontenan kawula minangka manungsa menika ringkeh lan winates. Ananging kawula pitados pakaryan katresnan lan kuwaos paduka menika tan winates. Pramila Gusti kawula saestu masrahaken gesang kawula namung wonten ing pangrimat paduka. Kawula ngaturaken pamatur nuwun Gusti. Lan sedaya panyuwun mekaten ugi atur panuwun
kalau unjukaken wonten dalam asmanipun Gusti Yesus Kristus. Ingkang sampun mucal kawula ndedonga sesarengan ingkang mekaten. Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Asma Paduka mugi kasucikaken. Kraton Paduka mugi rawuh. Karso Paduka mugi kelampahan wonten ing bumi. Kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So Paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggodha. Nanging mugi sami Paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene Paduka ingkang kagungan kraton so wisesa tuwin kamulyan salami lan inipun. Amin. Asamane kang kinasih, sesarengan kita badhe ngakeni kapitadosan kita kanthi kita ngucapaken pengaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang anting Gusti kawula. Ingkang kapawutaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus. Kasalib lampahi sedo lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing teleng palimengah. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga. Pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta wratin. Inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan ingkang kinasih kita badhe mungkasi pangabekti menika kanthi sesarengan ngrepekaken kitung pasamuan Jawi 109 Gusti Pangayom kang setya. Gusti Pangayom kang setya miritlah pengkau. Warga nih pasaman yang kinase, sumangga kita mungkasi pangabekti menika lan sami ngeneraken manah dumateng Allah lan nampi berkahipun. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus, saha sihipun Gusti Allah, tuwin patunggalipun Sang Roh Suci, wonten ing panjenengan sedaya. Amin.